Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara, kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki. Kitab Wahyu 3 ayat 14 tekan 23 kanthi jejer ditemen ing pangabekti lan pamratobat. Kitab Wahyu 3 ayat 14 tekan 22 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Kawaca ayat 17 tekan 19. Kowe muni aku iki sugih lan kacukupan samubarang sarta ora kekurangan apa-apa. Nanging kowe ora ngerti yen kowe kuwi sejatine melarat lan memelas. Kowe kuwi melarat kawudan lan wuta. Mulane kowe dak pituturi. Kowe tuku emas murni saka aku supaya kowe dadi sugih. Iya tuku saka aku sandangan putih lan enggonen supaya wong ora padha weruh enggonmu kawudan lan ngisini-sini. Semono uga tuku tamba kanggo nambani mripatmu supaya bisa ndeleng. Wong-wong sing dak tresnani kuwi sing dak welehake lan dak ajar. Mulane padha ditemen pangabektimu lan padha mratobata ninggalo dosa-dosamu. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek pasamuan wacan dina iki wahyu kang katujokake marang pasamuan ing Laodikia. Kutha Laodikia iku kutha dagang sing rame lan uga ana obat salep sing kanggo tamba mripat supaya panyawange bisa dadi cetha. Nanging pangandika kang katujokake marang pasamuan ing Laodikia lelawanan karo pengakune. Pasamuan ing Laodikia ora sugih lan kacukupan ing samubarang, malah sejatine melarat lan memelas, kewudan lan wuta. Ya kene dagangan kain, klambi lan jubah sing akeh, nanging sing dodol malah wuda. Ya kene panggonan asal salep mripat sing misuwur tekan ngendi-ngendi panggonan, nanging wonge malah wuta. Ya kene sugih nanging emas sing diduweni iku dudu emas murni. Pangandikan ing Wahyu marang pasaman Laodikia. Wahyu 3 ayat kaping 19. Wong-wong sing dak tresnani kuwi sing dak welehake lan dak ajar. Mulane padha ditemen pangabektimu lan padha mratobata ninggalo dosa-dosamu. Anak sing ora nate diajar dening wong tuwane iku diarani anak gampang. Dudu anake tenan. Tujuane supaya sinau lan oleh pangerten kagulawentah ing kayekten tumemen ing pangabekti lan urip ing pamratobat. Dadi umate Gusti iku ora bisa setengah-setengah, adem ora, panas ora, ya mung diwutahake. Nanging kudu wutuh sak kabehe. Lan iku kabeh bisa kaleksanan amarga Gusti Yesus wis jumeneng ana ngarep lawang lan totok-totok. Wong sing krungu swarane lan mbukakne lawang bakal nampa rawuhe Gusti lan nunggil bebarengan ing pambujanan kaliyan Gusti. Para sedherek pasamuan wanci iki akeh sing ngaku wis dadi umat kagungane Gusti. Jebul sing diandelake iku mung kasugihan donya sing sejatine wuda lan wuta ing ngarsane Gusti. Bondo kasugihan donya babar pisan ora aji ing ngarsane Gusti. Nanging sing ngestokake dawuhe bakal kaparingan wewenang ing patunggilan kalian Gusti Yesus ing kuwasa lan kaunggulan kang ngreksa jagat iki. Mekaten Wahyu 3 ayat 21. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos.
menapa kang diandelake dening negara-negara bangsa-bangsa ing donya. Apa akeh cadangan devisa, angka pertumbuhan ekonomi saben taun, utawa gedene tentara lan piranti perang sing diduweni. Lan kepiye menawa sing diandel-andelke iku kleru lan ngapusi. Kados pundi pangabekti lan pamratobat bisa dadi dalane karahayon ing tata urip bebarengan sak bangsa. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti kepareng kawula boten gumunggung lan ngandelake kahanan kawula. Inggih kasugihan, kasantosan, lan menapa kemawon tata kadonyan kamanungsan kawula. Nanging kepareng kawula tansah ngesorake diri ing pangabekti lan pamratobat ing ngarsanipun Gusti. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhateng kita. Amin.